mangke ngersakaken Mbak yang kecil dan Mbak Manohara. Oh, nggih nanti nggih nggih. supaya ngaturaken menika Caping Gunung. Caping Gunung. Panjenenganipun Bapak Okawi Bowo mbok bilih mangke badhe paring tali asih sejumlah 600.000. Nanging rekeningipun mangke mbok bilih langsung dateng Mbak Manohara utawi genduk kecil. Napa lewat kula mawon mungkin koordinator. Prayogi. Ah ngoten lho. Kowe tau liwat kowe 500 mbok kene aku 50 ngono. Lah pajak e. Omaine ngono to. Komet kelakuane ngoten niku. Wah, Mboten usah. Mending niku langsung diamal jariyahke sukake masjid mawon. Pun kersane. Iki le. Maksude kersane padha merongos kabeh lho. Kaya teatri jumeneng nggih, Mbak. Sing sinten riyen napa? Menika panyuwunipun Bapak Okawi Bowo ngersakaken genduk Ingkang kecil dulu. Oh, nggih. Ana sing tuwa-tuwa ngono ku ya nggo tuwa. Lah kingkong jagane engko nek do mendem-mendem lagi kingko diunggah. Ora enek kene masyarakat Jambi bersih. Oh, gak enek mendem ngono ya gak enek maksiat no. Iya. Ayo ditimbali mriki. Wonten genduk sapa ki? Menika Mbak lagi. Nah, legit. Klintang ngumpaan dong ngebel klingklong. Selamat malam, Dik. Sopo? Legit. Legit. Selamat malam, Dik Legit. Inje, selamat malam. Sombong dikasih. Yes, weh, jan ketok cantas ngene ketok apik, dasare ayu ngomongi jos. Dik Legit. Nggih. Mriki jam pinten wau? Mbah kok Pak Di. Mbah. Mbah. Aku mbah kono kopuh ya. Iya. Kelas pinten niki? Kelas gangsal SD. Lagi 5 SD. Nggih, leres. Kelas gangsal. Wis kendele kaya ngene, tanggoku yo ngene iki lho, Met. Kelas 5 SD, walah kendele wis kaya Dik Legit ngene iki. Saiki SMP lulus nyuluh kodhok saiki wisan. Wah, ya kentul tangga aku. Iki kelas 5 to? Kelas 5. Aku kelas 4. Nyapa? Wis meteng kok. Alah ngono ngomong sih. Niki wonten pamundutan kala wau. Tembangipun napa nika? Caping Gunung. Oh, Caping Gunung. Anu Iki- dijenggleng mboten? Sik to. Kangge bawa napa mboten? Lho Pak mami Dalan? bawa. Anjing. Wah, jan. Isa to bawa? Biasa. Saged. Oh, saged. Nggih niki terus saya belajar nggih pangestunipun. Mbak Legit. Nggih, Pak Bapak Ibu jadi jalang. Mboten. Ibu sinden. Mboten, Ibu penari. Oh, Ibu penari. Nggih, leres. Panjenengan besok mau jadi sinden yang terkenal? Nggih, leres Pak Dalang. Ngati-hati nek srawung karo penyanyi Mbah-mbah Pak D niki. Ora aku kok. Nggih. Kula ngati-ngati Pak Dalang. Sinau sik pinter, sok Nggih. masuk SMKI. Sok masuk ke ISI ya toh. Dadi Nggih, pangestunipun. sinden kondang ora usah melu kono ya. Iya. Ngopo melu aku ngopo? Golek dalang liyane. Golek Ya, dalang liyane. Sing anu pokoke sing bayarane akeh ya, Dik. Aja ngono kuwi. Heh? Aja ngono kuwi. Lah. Sing ajari ngono sapa? Ya sepuntene lho, Dik. Wah, malah nyeneni wong. Ngono kuwi cilihane tau diajari ora? Aku Heeh. mboten. Lah ya ngono kuwi nyata ngono kuwi. Ya gak dipikir nek ngomong ngono kuwi lho. Bener, Aku Nduk. mikir ngono ki srak. Bener, aku sebagai budimu ya. Dadi apa? Aku engko katut diseneni no. Kok ya iki sampean bawa sing apik, wonten pamundutan kok nak bawamu apik digawa nyinden nang Amsterdam. Niki pamundutan saking sinten Pak Saking Dalang? pun Bapak Okawi Bowo. Oka. Saking Amsterdam Belanda. Nah, saking Amsterdam ngono lho. Amster. Iya. Gak iso. Amsterdam. Ham. Jirak. Londo nek gak iso. Oh iya London. Amsterdam. Padane Bersama. larase. Ya.
Ganggu cah cilik tak sak. Iki lho ganggu terus. Lah iya, meneng ana arep bawa. Kono ki ngrungokne laras lho ngono lho. Oh, ala potongan. Sepinten, Mas? Pak D nek Pak D. Nyedak. Nyeluk kene padhe. Tak kira seneng. Nyeluk kene padhe kene Mas. Mas lho. Masyaallah. Pak D. Saben bengi. Nyapa tanganmu. Niki di apa jenenge? Jenggleng ki. Jenggleng no, jenggleng. Jenggleng. Ajar jenggleng kau cilik ki ajar jenggleng. Tutung ngendi nek Mbak? Ko. Oh iya. Wis sik apa aku sik. Ngono. Siap. Kompake. Kaget aku. Gemes aku. Ya ampun. Kaget aku. Dek, ayo Dek. SMP-ne ngentek napa apa. Aku malah wedi yo. Ora aku tancane Ibuke lho meneng apik anake kok ngene. Anu kudu mayu ngono kuwi. Totalitas seperti ini. jenenge profesional nek wis ning dhuwur ki menghibur ngono lho. Gak wani ora. Aja lali kalau blocking-e. Dadi ki muter kabeh ngono. Kowe kok kono? Kok kono muter rene, kok kono muter rene ngono kuwi. Aja lali karo apa? Blocking. Ngono lho, blok. Ya gak ning kono ne, blocking maksudnya mlaku ngene iki. Oh iya. Balik rono. Iya, iya. Ngono kuwi lho. Menguasai panggung Mas. Nggih. Kowe rono. Nggih, Mbak. Nggih. Jan. Yen memajang mengkara janor kuning. Iya. Sampe nek karo cah cilik wis pas to. Pas, Pak. Aku mangkok kecer. Lah, kono grogi yo. Aku pas. Mosok aku wis blek lagi. Ceblek. Kowe engko pasmu karo sing biru lho. Dulu. Sak ya? Bisa. Nang sak ya? Kowe ambek kene. Aku ambek kowe. Iya no. Aduh ora senter-senteran. Seminten Pak D? Kembang. Aja nganawi lho. Tak candak kali gocine tewuteng e kok. Ngene lho, candak kali gojine teng. Teng. Aku nak tewu gak apa-apa cah cilik kok muni teng ngono aku ora. Witeng ibu. Sik.